Ngiras pantes nderekaken wilujeng konduripun dhateng sedaya para tamu ingkang saking laladan Plasa Kismantara. Miring Plasa Kismantara. Mantene mangke dipun kanthi wangsul dhateng Plasa rumiyin menapa mboten? Adat rupi ingkang sampun, adat Jawi menika sok-sok wonten salah setunggaling dusun ingkang nindakaken adat menika. Kaliyan nenggo ingkang sisih kidul, loretan menika dereng dipun sasi jares tunggal lagu melih nggih. Golekke lagu sing rada cendak ayo Nduk, Cahayu, Jesi. Nduk apa Mas ta iki? Mas kenek Nduk kenek. Nek pacakane kaya niki ya Nduk, engko nek macak sing ganti ya to Mas. Jan. Karena delok kebiasaane ning omah apa nganggo rok apa nganggo katok cekak. Legingan kok. Tanggane Pak Warsono lho iki, sing pirsa ya Pak Warsono kok. Mbenake apa to iki? Mike mati. Nggih. Ngaturaken wilujeng siang. Wis meh maghrib kok siang. Wis meh maghrib kok. Kan apa nggih to? Oh sore berarti sonten nggih. Samenika besan saking pundi? Saking Wonogiri sisih wetan peneripun Kismantara Plasa Miring. Miring? Miring apa miring? Miring apa miring? Miring. Blereng. Nggih ngaturaken wilujeng lelenggahan. Wilujeng napa niku? Apa Mas? Ora kaya biasane kok ewu iki ngopo iki ya. Lah mung tanggane dhewe lho. Dadi salah tingkah iki ya ora. Nggih. Ngaturaken donga kagem kedua mempelai, semoga sakinah mawaddah. Amin. Mbak Fitri kalian Mas Lega, sakinah mawaddah warahmah mugi enggal pinaringan kekuncaning tresna awujud gelek kencana ingkang bangkit tata jalma. Allahumma amin. So Mbak Fitri nak duwe anak lanang wedok, lanang-lanang tenan, wedok ya wedok tenan ya Mbak. Aja kaya aku ya Nduk. Aja kaya aku ya Mbak. Nggih, sukani langsung to niki. Cak nggih. Nggih, sambel kemangi mawon. Sambel kemangi. Monggo Mas. Buka pedes mboten. Oh. Nggih, lelene dereng dianu, pendet wau. Lelene tak cencang, Lek. Tak dadung ning mburi ngenten. Kok yang mburi. Nggih. Campur sari sesaran EGM. EGM. Sak jose pokoke pesona EGM. Sony ya GM. Mas Ijaz. Lah nggih to. Bos Akik. Mangga. Kaya bakul jamu ae. Mangga lagi. Lah iya to. Mangga. Hey.
sambel kemangi kemangi. pinangka pungkasan Sugata dhateng sedaya para tamu.